Waalaikumsalam. Ayo. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Terima kasih, tepuk tangan. Namanya siapa tadi? Adifa. Adifa, anak nomor berapa? Anak nomor 1. Sekarang sekolahnya kelas berapa? 2. Kemarin naik? Iya. Naik enggak? Bijinya C apa D? 55 apa ada yang 6? 6. Cita-cita pengen jadi nopo Cahayu? Tentara. Eh! Pak, pengen jadi tentara, Pak? Ane ngomongnya usah upil ini. Kok jauh ini? Umurnya berapa? Ya, saya doakan muka-muka jadi tentara tenang. Nih, Neng Jolali ngaji ini kudu pinter, paginya ngaji dulu nanti ya. Sampai SMA syarat jadi tentara SMA dulu, nih. Ya syukur-syukur kemondok sih sampai SMA terus jadi tentara apal Quran sih. Wih, ya jini rimolah si Uto. Yes, terima kasih, saya ketemu. Astari sing apik. Matur suwun, Pak. Halo. Ditungakake panjenenganipun Pak Arif panjang umur barokah. Ayo. Pak Arif panjang umur barokah. Pak Arif muga-muga panjang umur barokah. Iki Habib Hilmi panjang umur barokah. Habib Hilmi muga-muga panjang umur barokah. Pak Umar Sahid panjang umur barokah. Pak Umar Sahid mugi-mugi panjang umur barokah. Pinter. Terima kasih. Sampean dene, sampean iki. Dene, nek kita iki kan rada rokok wis aja iki. Sini, sini, Bro. Ya ra apa-apa. Iki tentara apa duduk kuwi? Eh, terima kasih nggih. Niko kembali ke alamnya, ke Uti sana, ya. Eh, Bro, sini, Bro. Ayo, kuwi. Nek iki kita iki sip iki, ya lah. Ora santri amatir, gila lah. Mesti ngelinteng kayak iki. Ayo bro, nama siapa? Muhammad Alvin Syawali. Weh, api raja mah asal mana? Asal Saren. Saren ini nama apa juga itu ya? Masya Allah. Tindak Rene, maksudnya kesini niati pikun wi. Wah, luar biasa, tepuk tangan wi. Santri pekok, wi ngerti syafaat ki lo. Neng lek syafaat ini, kalau tiang tani syafaat itu. Oke, dudo. Oke. Saniki ini kerja apa yang putih jenengan? Sekolah apa? SMK. SMK putih? Salaman. Masya Allah, SMK apa asmane? SMK Muhammadiyah Salaman. Wes, muka-muka tadi CHP iso ngaji pora. Ya, saya ini saya ketemu waduha waleni ila saja mawadaka robuka wa makola wal arju atu farulaka maula wala saufa SMA kok gitu. Mana raiso tak ganti di Mariati gitu ya. Ayo. Asik iso apa? Surat-surat. Iki wis Pancasila, saiki sing ngaji, napa? Uluhune. Kulo sepuh ya, Bik. Sesek ojo sing kulo gampangan. Nek kulo iki cilik-cilik iki. Napa, Bik? Sabat ya ta, ayo. Enteng nih, sabat ya ta, abilabi watak maaf, nah ayo. Neng? Ida ja anasrullah. Ayo. Alah. Kok di cewek kok burung? Lah. Wis cewek ra duwe ngaji ra iso, duit ora duwe. Kasihan deh lo. Yo, nek bagian apa yo? Alha apa mau kek? Wah, anak su jemput cili itu ya. Mungkin orang puluh hewu kui. Ayo, sakar piko. Madem riko. Perkenalkan nama saya Muhammad. Akan melafalkan Anas, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan nama saya Muhammad Alvin Syawali. Dari Saren. Ya, Saren 1 apa 2? Pinggir jalan itu apa buri? Pinggir jalan. Oke. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim.
kuliah. Anggit, lu terus apa-apa? Wong segera fitness, mari fitness, segera fitness, mencari was-was yang kontes. Alaji was isungi sungguh fitness, ngaji nina diwanas. Yo, lumayan tepuk tangan, lumayan. Ini berarti cah SMA itu ukuran api, gitu betul? Iya. Akalah harus apa gimana cah cilik ini? Ayo putu nek uti mau, ya lo. Iki mesti ratau ngaji marno ki. Ya ratau ngaji tuh no. Ngaji udah rasa santri yo. Kalau Pak Anang ini kocok lo Pak Anang kayak, gitu. Begini, saya katakan begitu rokok. Nengok cikai bentar mawas lo. Antem hidup nengok cengai. Cita-cita jadi apa? Mat. Tentara. Beh, masya Allah. Untungnya lo sih rokok korak. Resip lari berdino 5 kilo nek kepengin ya. Wis kilo nek kurang mantep nek teko nang kaponan nang pakis dulu tak ijayai ben tek sepel bul cekik grinding gila. Wis mari kembali. Wis. Wis matur suwun dhek ngono. Nggih iki berkah gede sampean ya to. Wis telu saiki setiap anu telu nggih. Saiki sing ibu-ibu aja ibu-ibu. Ora. Pikir dia jeruk kono, pikir. Mumpet asin yang kok. Mereka, ibu, ayo. Mereka ibu. Orang apa-apa, udah gak tukuh bensin. Halal. Hei. Ayo, Putri Ani apa Zuri kaya? Kudung Jambon kaya? Hei. Mereka, mereka. Siapa saja, gak apa-apa, mereka. Gak ojo, cak cilik ingku. Mereka, mereka. Ayo, siapa? Jangan, ada yang mau? 50 ribu. Oke, ayo, sini. Anak, ayo, nak, sini nak. Ayo. Orang apa ini? Nah. Ayo rapopo anak, ayo rapopo calon ngerbok nih. Oke, ojo sing tua, ojo sing nom, karo anak ayo pergi. Nek wong loro, seket karo seket. No, ayo. Sini. Oke, cepat, dajes. Oh, yo raiso, nek nomor raiso, nomor raiso. Gue yang orang rekoso gak bayar kok gitu. Orang rekoso, orang yang pegah aja bayar. Berikut itu, ayo mbak, siapa? Di anak, kawan ini anak, pergi. Oke, ayo, ayo. Rohani, senang teras. Pergi, sini, sini, ayo. Baju putih, sini. Ayo, rasa itu tujuh, baik, satu-satu. Pergi. Dan, jas, sat, ayo. Oke. Ini sentuh orang apa-apa, mau ngecilik, menom, ayo. Iki wis jam 1 lho, cepet ki dajes. Ayo. Iyalah. Sik, tak ngopi sik. Nggih, sik putri-putri mriki. Jenengan kudung putih, ayo sampean kudung ireng sini. Dua orang sini. Nah, kudung putih karo kudung ireng kuwi. Cepet. Nah, orang apa-apa sini. Nek menawa arek gawe tuku apa-apa barang. Dua orang karo jenengan, Mbak. Sing putih ayo dua orang. Bareng mriki karo sampean. Cepat. Asmane sinten? Ayo, iki ibu. Niko sinten kan mriki cepat. Is. Nah, kok izin itu wae halah lah. Mungkin pengajian kok malah langsung karo panjenenganipun Habib kok. Ayo. Ayo. Monggo ibu asmane sinten? Nggih, asal saking pundi? Kemasan itu pundi, Bu? Kemasan. Berarti buntelan kemasan itu ya. Putra pinten? Masya Allah. Sekolah, kuliah, kok mondok, kok ngaji, kok nang omah? Wah, lumayan itu. Ini jenengan kerjaan apa? Gorengan? Hah, murah nok kaya lengo. Habib, pertanyaan kecilnya apa, Habib? Gua. Habib, ampun saya angel, Pak. Orang wae karo wong sepuh itu endeng-endengan kabeh aku. Selawatan opo ten? Nah. Go selawatan. Sakarepe opo arep selendang biru? Ayo please. Sakar sane. Lo. Ahmad ya Habib. Bibi ya Habib salam, salam alaika. Bibi ya Habib, Bibi ya Habib salam alaika.
Yes. Iki tak terus kese ning ngaji mengko nyawer tak terus akeh. Nggih, matur suwun. Seket mau ndak rantek Ibu. Matur suwun, yo gitu kinang. Ibu Bapak, setelah ini saya lanjutkan nanti ada termin ujasmene mana-mana duit ini rantek gitu. Ibu Bapak, saudara sekalian yang saya muliakan, nggih. Nah, nikmat rupa bondo dunya niki sebagian kudu kanggo soda termasuk jenengan putrane ngaji disangoni jenengane soda ana gendurenan nyelameti desa jenengan gawe tumpeng soda iki kaya Mas Arif iki wah ngitanake putrane masyaallah iki entek pirang-pirang puluh juta termasuk sedekah sing luar biasa mengko bakal ditambahi ditambeli ditikel-tikel ke saking Gusti. Niki nek cara bahasane Jawa wong bloboh. Napa Bu? Bloboh mulo wong kuwi kudu sing apik karo sapa-sapa, termasuk ibu-ibu, sedekah tidak sekedar makan dan minum dikasihkan orang, tapi apik karo sapa-sapa, termasuk ibu-ibu kuwi apik karo garwane yo sedekah. Niki syaratte ibu-ibu, iki nek arep dadi wong apik nggih. Iki kira gak zaman kaji, gitu apa boten? Rata-rata arak gurung udah tidak haji, gitu apa boten? Sama untuk pengen haji, gitu apa boten? Yeah. Gak, sak gurungnya sama tidak haji. Ono amalan sing amalan ini koyok kaji, purun apa boten? Siji, iki sampai yang kok ape, yo? Karo garwane, kok tekorang gawe sumpeke garwane, termasuk nek tindak rena-rene, sampai yang kok pamit, iki mau bapamit pura. Le pamit ke piye? Iki lho, tak aturi preso Bu. Jenengan sing dianggap iki ganjarane kaya kajilan umroh. Jenengan kok arti ndak pengajian ben legi mriki pamit karo garwane, Pak. Oh, ben kliwon nggih. Ben kliwon apa lagi? Ben kliwon apa lagi? Oh iya ya. Ben kliwon kene sampean tidak rene, suwan Habib, suwan Mas Arif. Kok sampai yang iki pamit karo garwane matur pamit arep ngaji setelah pamit astane garwane kakung cekel tangane nah wis tok do cekel tangane bojone apa gurung ratakon wong kuwi ra di bojo kok iki ibu-ibu khususe ganjarane kaya kajilan umroh sampang pamit dicekel tangane cek ngerti ora lebar dicek langsung salaman lebar salaman dicucup Masya Allah podo karo kajilan umroh Allahumma amin. Allahumma ngono ora mau doang ngono ora bak ora ke ngopo kok ora iki sampeyan nek kepengin ganjaran gede kaya umroh karo kaji persis kaya ngopo ke mau nyucup Hajar Aswad Masya Allah ono sing ngarani iki padha karo kaji ping 100 200 300 750 Hajar Aswad niku ireng kula sebelah-bali mriko nggih tenan niku wau eh to sampe kok nucuk tangane garwane sampean tak yo pancen ireng tangane yo ora bojone sampean yo nganu ketok jumadi to ireng kuwi persis nek sampean ikhlas ganjarane kaya kajilan umroh Allahumma amin. Allahumma amin. Termasuk sampang yang ada wong kundur kaji tileki sing pertama ojo njaluk kurma ngerti ora ngerti nah bon kliwon ki tuman kok pertama sing digoreki muni kurma loro jam-jam yo ora nah sing pertama ki donga muga-muga tentrem ayam tetep iman Islam masuk napa masuk terus meneh iso kajilan umroh sip napa sip cowocok napa cowocok sebab saniki-niki nek jenengan kok ora sakinah mawaddah karo garwane niku repot nggih keluarga ora iso tentrem anak didik rekoso leres napa leres mulo kudu samang kudu apik nek karo garwane basa mudeng apa mudeng yo basa ora kuwi wong kuwi basa ndonglo tenan kok Bu samang karo garwane senajan ra basa tawa-tawa ngerti ora ojo werna ora dadi nek arep dahar ditawani matuk ora arep ngunjuk ditawani matuk ora ojo dhewe sampeyan kok nyuwun sewu garwane iku dahar-daharan sampeyan iki masak masyaallah kok garwane iki temah-temah langsung saking enake
ganjarane sampe yang iki padha karo sampang tidak akan diselengat api neraka. Allahumma. Mula sampang kabeh fokus, mana Pak? Ayo Pak, ayo Pak. Tawan-tawani ben sama oleh swarga. Allahumma. Loro sampang kok gawe kene dang utawa kopi, nggih. Kok garwane sampang terus kondur kerja, kok kantor, kok kebun, kok pasar, kok seneng ra jamaah, gelas meniki dientekke. Lah, berarti kuwi bojone sampeyan lundong. Mula sing apik tenan iki berarti sampeyan kok nyenengke garwane liwat napa unjukan kuwi berarti sampeyan leh ganjaran sampeyan dilindungi dening malaikat. Allahumma. Wis nikmat sing nomor 4 dinei putra. Nah, Bu. Bu. Pak. Duwe anak seneng apa mboten? Seneng-senenge wong nang alam donya iku wong ngantenan terus duwe anak. Seneng-senenge wong nang alam donya niku payurabi terus duwe anak. Anake soleh lan salehah, wedok-wedok ya ora apa-apa, lanang-lanang ya ora apa-apa, iki seneng-senenge wong. Nek lanang kaya Mas Arif iki apa kewajibane? Siji dijenengi sing apik-apik. Wa ayuh sina ismahu kudu dijenengi sing apik-apik. Kaya niki putrane Mas Arif dipun paringi tetenger sinten wae nika Azil Ananda Saputra kalian setunggalin Muhammad Masjid Nurul Albab. Wah, lumayan Arsil nggih. Arsil ki mangan apa, Bib? Arsil nggih. Arsil nopo Mas Arif? Wis pokoke kok tiru-tiru nang YouTube mesti ngono. Oh, alah, seracet tok meneh juju. Jadi sampeyan masalah jeneng niku sing apik-apik. Niki ngendikane Kanjeng Rasul, sama kok nggo jeneng sing apik-apik jenenge Gusti Allah. Jumlahe 99. Nggih. Rahman Rahim Al Malik Qudus Sallam wal Mukmin Muhammadun Nabi Jabar sak piturute jeneng niku kok dinggo sampang kabeh insyaallah dijatah dadi wong mulya. Ben pindho nek ra seneng nggo jenenge Gusti Allah, nggo jenenge Kanjeng Rasul. Sing jeneng Kanjeng Rasul kan 201. Siji Muhammad Ahmad Yasin Toha. Sak piturute termasuk gawe jeneng niki, termasuk Muhammad Majid Nur Abad. Jeneng-jeneng nganggo Muhammad to nganggo jeneng-jeneng Kanjeng Rasul iki mau padha-padha nang swarga bakal ketemu karo Kanjeng Rasul. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis nek ora seneng jenenge Allah, jeneng Rasulullah, nggawa jeneng sahabate Kanjeng Rasul. Sing dinas masuk surga ana 10 di antara Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Abdurrahman bin Auf lan sak piturute. Mula bapak kula niku santri biyen tiyang desa gunung kepengin ben anake apa ki mau mlebu swarga lan mulya jenengi Umar Sahid. Masuk. Masuk apa masuk? Bu. Bu. Nek jenengan di sedulur kaya kula seneng ora? Seneng ora? Kaya muni seneng tumpakane Fortuner kok. Ya nek Mas Arif kuwi lho maksude waktu dijemput. Oh alah. Iki kabeh nek ana wong mulya-mulya ora mergo ni pinter golek duit Mas Arif ora, ning mergo dongane tiyang sepuh. Sip napa sip? Wong sepuh-sepuhe ndongaake putra wayah nyambut gawe tentrem, alhamdulillah iso bangun dalem apik, iso tuku tanah, termasuk ning mriku iso gawe peradaban, golek duit lan duwe paciru. Nggih napa mboten? Neng kula pesen karo Mas Arif, nggih Mas Arif pundi iki tiyange? Garwa setunggal mawon, mudeng ora? Awas. Aku ge cok ketemu tamu-tamu kondang-kondang nggih. Dene ana apa pengusaha, rata-ratane pengusaha garwane mesti punjul saka loro. Tenan padahal wong bon kliwon kene nyusem yo gek bojo siji wis kecetit. Kaya kaya darjie. Wonge ana apa ora? Wonge teko. Endi wonge? Tak saweri. Endi ji? Oh, kuwi bojone Darji. Mriki Bu Darji sini, sini. Sini. Tenanan. Yalah, daleme pundi Bu Darji? Pun kliwon. Dadi jenengan garwane Pak Darji. Masya Allah. Sinten? Darji. Oh, putra piro? Dah. Ulah, ya. Mohon untuk izin berdiri ya. Anak iko 6 drender kaya entok tenan iki lho. Neng sampean rasane iki anake akeh, kula niku ya wong desa, bapak kula ya piye desa, kula niku tunggale 9.
berkah didongake kiai songo dadi uang kabeh. Alhamdulillah. Songo kiai wis ngerti Mekah kabeh. Alhamdulillah. Iki tak critakake ora pamer ning tahadus binikmah. Ora pamer ben jalan ketularan. Nah, ini tuh mau nak-manak lah tuh ngani lo raiso. Ini gak pinternya menggawe tok nih. Alah, Siti, Siti. Tenangan nih gila. Kalo kesangu. Weh, Eci, ucar ciri nih. Ini gitu. Tenang-tenang. Urun boten. Iki mikir ratakan kok iki kek. Kayak sama hari ini ratakan. Ayo ora. Iso mlaku apa ora? Saget mlaku apa ora? Mabu. Hei. Bu, iki mabu. Hei. Lagi kok. Nek sing tak nek sing kudu ngabang yo nggih. Nggih. Eh, kosek. Didongake kula panjang umur barokah Mas Arif, panjang umur ba. Habib Hilmi panjang umur barokah. Allahumma. Jane kepiye kok ora iso ngadek entes manak kok piye? Sengit ta kok. Wes. Mula sampean kabeh nyuwun sewu iki nggih. Nek duwe putra dijenengi sing apik-apik. Aja ngasi kaya wong kuno biyen. Nggih napa mboten? Ah wong kuno biyen iki jenengane iki melut dina le lahir dina Rebo, jenengane Rebo. Ana apa ora? Ana meneh dina ana kuwi mau. Apa iki jenengane? Lahir kadang-kadang bodoh dicarani pitri ana apa ora? Lahir pas Ramadan wong bon kliwon kene jenenge Ramadan ana apa ora? Wong teko apa ora? Wih, jajal. Terus ana meneh nang kono mau lahir dina pon jam 1 ponidi ana apa ora? Jajal. Ana meneh lahir wedok pon jam 6 yuponium. Saiki wis ora mutu ngono-ngono kuwi. Ganti sing apik, Habib Hilmi, Umar Sahid, apik ora? Dal Mas Arif, apik ora? Mariati. Markona. Nek kowe rada lumayan jupe-ju. Muhammad rada lumayan, sudah jan rajegos ngaji apik wis. Kadungane dadi tentara, tenan ya. Ning karo ngaji mujadalah. Wis siji, wa ayu sina ismahu. Yang kedua, anakku wa ayu alimahul Qur'an wa yu atibahu. Ya kuwi nomor loro, kudu diwurui Al-Qur'anul. Kudu iso ngaji. Cah cilik-cilik kudu iso ngaji, nggih. Ngaji paginya sekolah, sorenya ngaji. Masuk apa masuk? Ben dadi wong mulya. Allahumma. Amin. Allahumma. Ojo ngasih sampean kabeh kok ora ngaji eman-eman. Nggih napa mboten? Wis. Ngaji sing tenanan ben dadi wong mulya. Iki arene iki rasah maca apa-apa atane 10.000 ya. 1 mesik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Rene 20 rene ngadeg cepet. Madep rono 20. Nek sariane 20, 20 dikit 200 nek 10.000. Kena ge borong celok, nggih to mboten? Wis maju rono, nyanyi bareng Pak Umar ya. Wis. Nyanyi nggih 10 10. Iki 10 10 saja ya, 10 dengan 10. Nyanyi ya, Mas. Jomera reka arena mace. Kafal ya, nggih. Kusi, ayo 1 2 3. Allahumma sholli ala Muhammad. Jomera reka arena berjejer. Jomera reka arena berjejer. Berjejer mereka te. Jomera reka arena ba ba jeng.
ceng he merekete he merekete ma ceng ceng he merekete he merekete inilah mor bangser yang jaya bangser yang berkasa inilah mor bangser yang jaya bangser yang berkasa.